Buktiku Pak De. Tak tampa nggih, pangestune wong tuwa tampan ana. Ya, tak gegem dadiake jimat. Pasuryanmu kok kaya ora adat sabene. Merbeki karo anakmu lanang Antasena kok sajake nawung duka. Duka perkara apa, Pak De? Antasena? Nggih. Mesthine wae aku nesu. Mesthine wae aku duka karo kowe sebab kowe dadi kraman tu mraping negara Ngastina. Terus sire Pak De Karno piye? Mula aku dawuh karo Wisanggeni gedene lawan Antasena. Heeh. Wisanggeni bali. Kowe ya bali. Aja pisan-pisan wani nyuwun ngampil negara Ngastina ora ana jamak lumrah ngatasi negara kok disilih-silihke iki cara tata cara ngendi aku tak takon. Hm? Ora ana ing ngatasi negara kok disilihke karo wong liya iki ora ana. Sing ngasta bawat pemerintah negara Ngastina kuwi Yayi Prabu Duryudana. Ingkang menang jenenge Bor kanan negara Ngastina kuwi Yayi Prabu Duryudana. Mula yen nganti Wisanggeni iki dibacutake nggone bakal nyuwun ngampil negara Ngastina. Sing betengi Ngastina dudu sapa-sapa nanging wong atuhamu ing Awangga Adipati Basukarno. Lah nek ngono iki engko salin perkara. Salin perkara piye? Iki engko mesti dadi peperangan antaraning aku karo sampeyan. Lho. Yen ngono kowe wani karo Karno, sing tak wedeni ampamu. Aku kira tau wedi karo sapa-sapa Pakdhe. Arep aku ngerti Pakdhe kuwi kondange dianggep menungso setengah dewa mergo kekuatane sing edapi-dapi. Ning ngono tetembungan giri rusi jalmotan kena kinira. Aja sok ngembe karo wong kaya Antasena, aja sok ngilani kaya wong kaya Antasena. Kala mangsane menungso setengah dewa mau kalah karo satriya sing blegere kaya Antasena ngene. Lho. Yen ngono wani karo aku sing tak wedeni apamu Antasena. Ora minggat tak cocok kanggo curigaku ora sirna Margalayu. Aja duntang Narpati Basukarno. Gosek. Iki gojek apa tenanan? Lho, gojek apa tenanan piye? Nek iki mau saka pangrasaku Pakdhe iki mau ngejak gojek karo anake lanang ngrandu Gumbala ning bareng sampeyan ngendikake kecocok curigaku kowe mati. Tegese Pakdhe mentolo karo aku. Ngono iya. Tegese Pakdhe Karno mentolo karo anakmu lanang Antasena. Saiki aku tak takon, aku anake sapa? Lho, kowe anake Werkudara. Werkudara anake sapa? Kowe aja jangkar karo wong tuamu, wonge ra ono rasah omongan sing werna-werna. Werkudara anake sapa? Werkudara kuwi anake. Ya kuwi sinuwun Prabu Pandhu Dewayana, kuwi rak bapakne, mbokne. Mbokne Dewi Kunti Talibrata. Saiki aku tak takon, mbokne Werkudara karo mbokmu kuwi pernah apa? Anu. Apa jenenge? Ayo, wangsulan to. Mbokne Werkudara Kanjeng Eyang Kunthi iki nek karo kowe kepernah apa aku tak takon. Antasena kowe aja edan to, ora edan iki wangsulana. Iki wangsulana. Nek sampean ora gelem mangsuli, aku sing buka wewadi iki. Sampeyan karo Bapak Werkudara kuwi tunggal wadah. Tunggal wadah kinandhut dening Kanjeng Eyang Kunthi Talibrata. Monggo aku anake Bapak Werkudara. Nek nganti sampean mentolo karo aku padha karo sampean warani mateni anake dhewe. Jagat wasisaning Ubadara, Paman. Wonten dawuh nggih. Ndurutasih rantamaning manah kula. Menika sowanipun Wisanggeni sareng kalian anak kula pun Antasena. Paman Patih Plasa Jenar. Iya nggih. Lah monggo kloso bantal digulungi mawon. Kersanipun kisah saking negari Ngastina tinimbang mangke nampi pengamukipun Wisanggeni kalian Antasena. Menawi namung Wisanggeni piyambak kemawon mboten patoso kuwatir. Lha nuwun sewu, lah kok nggawa algojo. Wayah kula pun Antasena. Pamban katurah lenggah sekicau kula badhe dangu lan pun Wisanggeni. Kula sumanggaken nggih. Ana hanung hanindita bocah mursid. Isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Wisanggeni. Padha arja saprata mungkir atmajaku bocah bagus. Pangestuning Siwa Duryudana samet tekaku wa. Aku ngaturke sembahku katur ngersaning Siwa Ngastina. Ya tak tampa pangestuning wong atuh amung Ngastina tampanana ndak gegem dadiake jimat anak lanang Antasena Padha Arja sapratamu. Pangestune Pakdhe slamet Pakdhe.
Aku ngatur ke sembah bekti ku katur ya Pakdi. Ndak tumpuk nggir pengestune wong tuwa tanpa nono. Ndak gegem dadiake kejimat. Katuran Karaharjan rawuhipun wayah Mas. Simbah Patih ploso jener, slamet tek aku ngatur ke bekti katur ya Mbah. Kula tampi dawah sami-sami. Nggir wayah kula anggir Antasena katuran Karaharjan. Slamet Mbah. Aku ngatur ke bekti ya Mbah. Inggih. Kok le cepet le omong mak teratap patiku dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak Simbah Patih ploso jenar. Ah putuku ger putuku wong gagah putuku wong jlonet putuku wong manis wis anggeni padha kanthi raja sak praptamu ger putuku putuku anake Janaka wis anggeni Simbah Soko Lima iki. Mbah Kakung. Slamet tek aku, Mbah. Aku ngaturke bekti ku katur ya, Mbah. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pangestune Simbah Sampanana ya, Li. Ndak gegem dadiake jimat. Putuku Antasena padha raja sak praptamu. Pangestunemu Mbah Kakung. Slamet tek aku, Mbah. Aku ngaturke bekti ku katur ya, Mbah. Heeh, tak tampa, tak tampa. Bektiku katur Mbah Putri. Heh? Baktiku ya katur karo Mbah Putri. Ngomongno dhewe wae. Aku ora ngerti bahasane Mbah Putri. Oh iya. Ning omah iki ora nderekke tindake Mbah Kakung. Ora Antasena wis ora wis ning omah wae. Monggo adat saben iki nek ana acara gedhe, kuwi biasane sing rawuh Kakung Putri. Mbah Putri ora tau tok jak. Wis ora goleke androk angel banget. Ngentek-ntekke spray. Ora tau dijak. Ora wis aja ngrembug sing werna-werna Antasena. Kowe iki senengane ketoke njunjung derajatku ning jane ngembleki watu sak kayange. Ya ora wong aku nakoke Mbah Putri kok. Prayogane nggonmu lungguh ya Antasena. Ya, wis ora kepenak. Mbah Kakung nggonku ngadeg mersaning Pak Di Duryudana. Wis anggene padha harjo. Si wong awongga slamet tek aku ngonturke bektiku katur ya wa. Ya tak tampa. Antasena Padharjo, Pak Di Karno. Slamet tek aku, Pak Di. Aku ngaturke bekti katur ya, Pak Di. Ya, Antasena tak tampa. Padha prayogakno. Kaya wis ora kurang kepenak. Si wong awongga, Pak Di Karno kaya wis prayoga. Sowanku ning ngersaning Pak Di Duryudana. Bisa ngene. Ana apa wa? Ana wigati apa dene? Sira sowan ana ing negara Ngastina. Lah kok semune si wong Ngastina dadak tambuh. Mongko aku tak nyuwun mriksa, apa si wong Ngastina wis nampa nawala saka aku? Ya, wis tak tampa. Wis mbok surasa isining nawala. Wis ndak surasa isining nawala. Mesthi wae ngerti apa to karepe Wisanggeni dene sowan ana negara Ngastina? Ya, aku ngerti apa karemu nedya nyuwun ngambil negara Ngastina. Nah, tek aku iki men nyuwun dawuh saka si wong Ngastina mbok paringake apa ora? Nek mbok paringake aku mung nyilis dhela wae ora ketang sak uruping damar sak umuring jagung. Sak siring bawang ku pengin dadi ratu mergo dulur-dulurku anak-anak Pandhawa ki kabeh wis tau ngrasake dadi ratu. Lah kok aku durung. Mula aku pengin dadi ratu ana negara Ngastina. Mengko yen wis kelakon sedhela wae nggonku dadi ratu, negara tak kondurke marang Siwa Ngastina. Gusik. Sadurunge aku paring dawuh karo sira Wisanggeni, aku tak takon karo anakku lanang. Takon perkara apa? Akeh negara liyane negara Ngastina. Teko kowe kepengin dadi ratu ana negara Ngastina. Bener Wisanggeni, akeh negara sing saiki suwung. Kraton Agung sejagat ki wis ora ana nalendrane. Apa kowe kepengin dadi ratu ana Kraton Agung sejagat? Heeh. Mengko seragame tak sewake. Mengko gek kirap. Tong dredeg-dredeg ngono kae. Omong-omong. Mengko yen wis butuh Ratu Prameswari tak goleke. Iki ana negara ingkang suwung. Ya mbeng kowe kudu isih bangun meneh. Merga isih ditempleki garis line polis. Nggih lah Simbah Kakung saiki pancen maju tenan. Maju. Aku sok maju kok. Iya. Ora aku nek ora dadi ratune Ngastina ora seneng kok, Mbah. Dasarmu opo kok pengen dadi ratune Ngastina? Ngene. Dasarku aku pengen nglintir ke prabone ya kuwi tinggalaning utawa
negarane wong tuaku. Negarane wong tuamu. Dasarmu kepiye? Mbok, ora sambadak mbok selaki. Negara iki mbiyen kagungane Kanjeng Yang Prabu Pandhu Dewayana. Mau mergo Prabu Pandhu Dewayana nalika semana durung tutuk ngene lenggah dampar wis pinulung dening panguwasaning dewa, kudu kondur marang tepet suci manjing ning alam pamancet. Nalika semana wong tuaku Pandhawa isih padha timur, isih padha bocah-bocah. Tumuli negara dititipake dening wong eyangku ya kuwi Eyang Destarata. Nalika semana Eyang Destarata kuwi nampa welinge Eyang Prabu Pandhu sesuk nek Pandhawa wis padha dewasa ngestina balekno marang panguwasaning para Pandhawa. Ning ibarate kaya dene wong ngemut gula krasa legi, wekasan emoh nglepeh. Negara ora dibalekake marang pepundhenku Pandhawa, malah semene Pandhawa disingkir-singkirake saka negara Ngastina. Pamriye supaya negara Ngastina kuwi dilintir marang putrane Eyang Destarata ya kuwi Siwa Duryudana. Lah kanthi kaya mengkono kabeh jagat wis dadi paseksen. Nadyan to Nyakrawati Mbahu Denda dadi ratu ingkang kondang kawenang ana ing jagat raya. Ning Siwa Ngastina kuwi mung minangka dadi ratu wakil. Mung minangka dadi ratu wakil nampa titipaning negara Ngastina. Mula aku njaluk negara iki kudu negaramu. Ning negarane wong tuaku Pandhawa. Mula sampeyan nek ngukuhi negara Ngastina, aku sing ora trima. Tantri limane wis sanggeni, negara mesti tak rebut kanthi sarana peperangan. Tak aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Tak aturi mili senopati, senopati Ngastina sapa sing dukdeng? Sapa sing sekti kalintang jayaning perang? Wis sanggeni ora bakal wedi nyawang dadaning senopati negara Ngastina. Beripun paman. Kula pun merem kok niki. Sampeyan iku wong tuwa, krungu tembung kaya ngono merem. Yelah tratapan tenan. Bocah kok kendele kliwat. Mongko nang kene iki lenggah para priyagung-priyagung para punggawa nayaka lha kok le matur kok layane tekan temen senopati kon milihi sing digdaya-digdaya. Wis sanggene ora wedi nyawang dadane senopati Ngastina. Yeng. Kakang Durna mau ra sampeyan ngomong to saguh balekke wis sanggene. Cangkeme. Kuwi kaya ngono kuwi senengane. Oh, ana wong ora ngapa-ngapa kok di. Sing ngomong kaya ngono sapa to? Sampeyan wau. Wah, sampeyan iku seneng gawe-gawe ora. Ora ndek wis sanggene. Aku ora ngapa-ngapa. Aku ora ngrembug perkara mbalekke kowe ora kowe bali ya sangarmu ora ya sangarmu wis gedhe. Iya. Aku percaya kok Eyang. Heeh, syukur kowe mudhar ora kowe. Wis sanggene kowe percaya karo aku. Ning mau ngomong ngono ora, Mbak? Ora, ora. Senengane kok gawe-gawe. Wah. Oh, iki agojone ya melu-melu. Wis kuwi wae sing dadi aturku, nek sampean maringake ngatur nuwun tanpa pepindhan, ning nek ora ya nyuwun sewu. Idep-idep aku munjung marang pepunden Pandhawa, idep-idep aku munjung kabagyan karo pepundenku Pandhawa. Srana aku ngrebutke negara Ngastina, mengko yen Ngastina iso tak rebut, tak pisungsake marang pepundenku para Pandhawa. Tegese aku iso mikul dhuwur mendhem jero karo pepundenku para Pandhawa, Siwa Ngastina. Sanggeni. Lho, iki Siwa Ngawangga. Ya, aku ingkang merpeki karo kowe. Wigatine apa wae? Aku mung jatuh saning Siwa Ngastina lah kok Siwa Ngawangga ingkang lenggah ning ngarepku. Wis sanggeni cah bagus. Kowe kuwi isih anakku dhewe. Mongko apa kang dadi pokal gawene anak kuwi? Kudu iso ngreksa marang kawibawaning wong tuwa. Yen to kowe kahanane kaya mengkono tegese kowe ngisin-isinke marang nata ing Ngawangga. Kowe ngisin-isinke marang wakmu Ngawangga ya kuwi Adipati Basukarno. Siwa. Aku ngerti. Nadyan mbok kalang-kalang nganggo tembung sing alus, nadyan mbok kalang-kalang nganggo ukara sing mamet prana. Nanging sejatine Kak, Siwa Ngawangga kuwi wis saguh menawa dadi senopati ning negara Ngastina. Ateges perkara iki wis dipasrahke marang Siwa Ngawangga. Tegese Siwa Ngastina pancen dadaki perkara iki nedya. Cukeng sarta adreng nggondheli negara Ngastina. Wis rasane dadak kakean gunung sing tanpa guna.
sirmu piye si wong awong gak aku mengkare manut pisang geni ono manan lah kok dadi koyo ngono pambegamu apa ora kena dikandani aku wong tuamu aku wis ngerti ning iki kudu perkara ning si wong awong iki perkara ning pisang geni iki karo Nata Ngastina Prabu Duryudana yen ngono sing dadi wakil ning Nata Ngastina Narpati Basukarna ya wakmu ing Awangga terus kersane ning si wong awong kowe mau wani nantang senopati sapa sing bakal diajak aku ning pabaratan monggo wakmu ing Awangga Narpati Basukarna tinuding dening Kyai Prabu Duryudana supaya nrenggalangi kridhamu wektu dina iki ndak gawe sayembara yen kowe iso nglangkai batange utawa kuwandane wong atu amung Awangga Ngastina kukupen ora mung separo ora mung sakpro pirane nanging wutuh dadi darpeng Wisanggeni Kakang Antasena piye Dokter Andes Wisanggeni wis ana sing nantang Kakang ing sisi Narantasena kon metu njaba aku sing bakal jajar kekuatan ing Kakang Awangga Sar batos kula nyuwun pidhateng kamurkanipun anak kula pun Wisanggeni. Nggih, Dik, kula menika kaya wis mati suri kok nggih. Kula dumuk dada kula menika sampun boten wonten keketeking jejantung. Kula menika ngantos gumun aku iki urip apa mati. Kula menika nyumurupi Wisanggeni aben swanten kaliyan ingkang tiyang sepuhipun piyambak inggih menika pun anak Prabu Karna. Antasena kula sawang pasuryanipun anak kula ngrandu gumbala sampun saya abrit ateges sampun murka pun wayah kula Antasena wekasan ngantos dados dardah kados mekaten ning tumrap kula menika sampun satunggiling bab ingkang sak mangke badhe mepalangi kekajenganipun Wisanggeni ya ta Kakang Duryudana sing ngomong sapa ora kok sampeyan sajake bengi iki kaya ora cocok karo wong Ngastina to. Lho, mboten ora percara ora cocok Dipati. Lho nuwun sewu lho. Anak Prabu Karna ing Awangga menika pancen penggalipun kados mengaten menika. Sok-sok piyambakipun menika mboten ngukur dhateng kekuatanipun piyambak. Gegaranipun namung wantun. Dasaripun namung wani ning ora ngukur karo kekuatane dhewe. Wong sing ora ngukur karo kekuatane dhewe, mongko terus ming waton nganggo dasar wani menika kula nuwun sewu menika mangke badhe mandeg margi badhe mandeg dalan ning ngonten sampean ora percaya karo kadigdayaning anak Prabu Karna ing Awangga pitados pitados ning nuwun sewu kekiyatanipun anak Prabu Karna ing Awangga menika tasih sak ngandhapipun kekiyatanipun Wisanggeni lho kok ngoten lho kula ngertos kok kula ngertos Dipati mboten sak karo Wisanggeni karo Antasena kemawon anak Prabu Karna ing Awangga menika mangke badhe kecipuan ngoten nggih kaya-kaya kok petungan kula sampean iku seneng nek Ngastina iso direbut Wisanggeni menika sampean kok kaya seneng mboten seneng kok semune kaya ngewangi Wisanggeni mboten ngewangi Wisanggeni kula menika namung matur menapa wontenipun kanthi dasar kasunyatan mboten dipun damel-damel pun dasare Wisanggeni menika ya digdaya tenan ya ampuh tenan ya sekti tenan sampun mangke kula aturi ngetapaken para wadyabala sata Kurawa kula tak nonton jogete murid-murid kula Kurawa nggone nanding ridane Wisanggeni terus sampeyan mboten ngewangi negara Ngastina mboten mbelani negara Ngastina nek Kurawa wis padha kalah kula tak mbudidaya ngalahke Wisanggeni lah rak ngaten
tegese sampeyan niku urip teng negara Ngastina ngrungkepi karo negara Ngastina. Lho, mestinipun ngaten. Lah iki, Bawaduna. Wonten dawuh, Ger. Kula borongaken bisa ngginakaken Antasena. Samangke kados pundi sraranipun supados mundur saking negari Ngastina. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Paman kula sejenar wonten timbalan. Kadi sampun paripurna pasewakan kula aturi mbibaraken sanggaring Purwadya Bala. Ingkang sampeyan gantung sibu jeneng Mari Ronadya kundur kedhaton kawula ana nengistaken dawuh. Yun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Paman Harya Sengkuni. Purna gatining paranggilan. Sanutasa kundur kedhaton jlok saking dampar kencana kinampit gambaran gading kadhiraken sanggaring Perumban Cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sampun ngampil pacaraning keprabun kawis tinggal saking mandro tindak Sri Naranata lamun katinon saking mandro kaya tansah katon ubayaning marga datan kawuso manjing wonten gupit sanggar sangarup nono gantuk sapa ing mapan wonten ing pagelaran Jakaba negaring Ngastina nenggih Raden Wisanggeni duwen Bambang Antasena. Carian putra lamun kawekasan ya kok wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta om wisanggeni maya Wisnu Pratinta om Kakang Antasena ini wis kelakon iki ora iso dijaluk kanthi becik sarta ora dis keparengake nyuwun ngampil negara Ngastina. Gajege Siwa Ngastina sajake cukeng maringake ngampil negara marang Wisanggeni. Jumbo kelawan kuping tak aturake marang Kakang Antasena nek ora iso tak jaluk kanthi apik ya kudu tak rebut sarana peperangan. Nek aku ki gelem-gelem bae ngewangi karo kowe. Ning nek ana apa-apane kowe tanggung jawab, aku sing tanggung jawab. Ana dukane Pundhen Pandhawa kuwi tanggung jawab. Mengko aku sing tanggung jawab. Ana dukaning Dewa kuwi ya tanggung jawab. Kusik to, kok ngembet karo Dewa? Ni, apa? Nek sak ngertiku lho. Baline Ngastina kuwi ana jangkane dhewe. Baline Ngastina kuwi ana lakone dhewe. Ya kuwi kudu nganggo perang gedhe winastan Bratayuda Jaya Binangun. Yen perang gedhe kuwi kelakon bakal pira kae wong kang ora ngerti kentang iki mung lakon padha tekaning mati dadi korban ning peperangan. Coba pikiran. Nggonku njaluk negara Ngastina kaya mengkene mau mung nambak bakal tibaning korban ingkang akeh. Para prajurit sing ora ngerti perkarane, para kawula sing ora ngerti keperkarane bakal kasemya ing aradan. Apa kaya ngono kuwi? Aku ora nyelametke nyawa pirang-pirang kang bakal tiba ning Bratayuda. Oh ngono ya. Kanthi pawadan kuwi kowe njaluk negara Ngastina. Wis to, rasake kan gunem tanpa guna. Kurawa wis dampyak-dampyak goleki karo aku kae singkirno, Kang. Pangestumu. Ya, ati-ati ya Kakang Antasena. Ya, Ni. Ora pangling ki Pak Desurtayu. Yo, dasar para nyata. Merepeki karo Antasena wigatine diutus dening Kanjeng Sinuhun Prabu Duryudana kinen ngundurake Wisanggeni. Yen bocah mau ora gelem bali marang Dursila Geni, bakal tak kerincung tangane, bakal tak bondo, tangane tak kerincung, sikile tak leboke pakunjaran. Wani bakal gawe rusak negara Ngastina. Dek, Wisanggeni adiku. Tur dasare aku wis saguh mbelani karo adiku lanang.
Mula sapa sing arep gawe kapitunane adiku wis anggeni, mung suwe dudu adiku lanang ning Antasena. Lho arep opo? Yen ngono kowe ngewang karo wis anggeni, kowe bakal kluputan tumrap negara Ngastina, rasah kowe kan gunung tanpa guna. Siwa Ngastina ora maringake negara Ngastina marang wis anggeni, dadi nalindra negara Ngastina. Ayo, aja ming mboko siji kroyoken leganing atiku. Gene, marganing patimu, majuwa Pakde Surtayu. Antasena Suwatama lho jangkar karo aku jangkar ya jotosan ora ya anteman lho ayo arep ngopo ora mundur kene marganing patimu mati dening Suwatama jajalan rasaku kan bebangal Suwatama mati hei. Kula nanggel cah bagus kowe anake adiku Welkudala aja nganti pakde-pakdemu iki mentolo kalu kowe nek nganti kowe cilik lolo gedene tekaning pati sapa sing bakal kapitunan mula kowe tak elekke aja nganti kowe mbacut nglawan Pala Cata Kulawa kene kalingan Cata Kulawa maju bareng kowe.
kula wis matur wangsal wangsul. Wiwit sampeyan ngetapke para soto Kurawa lan paring dawuh supaya ngrangket Antasena adi kula wis ora penak. Kurawa kok ngrangket Antasena niku ngibarate kaya cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang. Tangeh kelakone cepak wurunge. Saniki mangsawang Kurawa bubar maut ora iso dikukup salang tunjang rebut dujung kalah karo Antasena. Kula semanggaken. Man saene mlajar mawon. Tinimbang kathah dumawaing kurban menika mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kula mboten saged ngungkuli kridane bocah wingi sore nadyan menika bayi ning nyatane kekuatane ngidapi-dapi. Kula semanggaken. Men, man. Ana man. Kula tak matul kalau sampeyan nggih, man. Kula lha wis bola-bali omong kalau sampeyan. Wiwit sampeyan paling dawuh kali kula, Kulawa Antasena dipateni. Niku sing terbelsik. Aduh. Teng pikiran kula niku mung kata-kata satu kata. Apa? Mustahil. Kulawa kok iso menang kalau Antasena niku terus kula tak takon lakone napa coba. Ora bakal menang. Sultayu diajal, swatama anak begawan Durna, ngakune anak pendhita ampuh, nyatane mung sak gedhakan modal. Kulawa, kula niki lho man, dulung ngantem, dulung nantang lagi omong wis didupak cangkem kula. Kula cuma nggaken. Oh, nek sampeyan aja nglacake jotosane Antasena mbok jajal maju dhewe mriko. Kula mung dawuh. Antasena kok dicekel niku lakon napa? Ora bakal Antasena kecekel. Aneh-aneh wae sampeyan iki. Mbok golek mungsuh buta napa-napa men kula niku sekali-kali menang. Kula ora tau kok iso menang, kalah terus. Kaya ngono kok anggere bali mbukan metu gleleng. Budalan. Kapial cocualanipun le lomba ing samudra lep nyanyi. Manggelin joget, tak tundang, judan, ketemu mungsuh, modal kabeh. Itu lah ada yang kulo babal belas. Yang didolkin apa kulo tak takon? Aku gila. Rumangsa aku kok bendina kok ming dunak unak ke Kurawa. Sopo sing arep maju mungsuh Antasena. Sopo kok kaya kok midak kucing. Mak cret. Citraksi kukukulangan arep maju po mumung suwe to Antasena nek pancen kowe wani Antasena patenana kula iki ben ajar dewan. Lho kok gelis rampung kabeh. Waduh. Rampung. Pun. Antasena mati. Lho, dek kapan? Lho ora kok dek kapan iki? Antasena mati urung. Lha aku ora ngerti kabare kok. Lah mati apa urung? Ora aku iki mau mrana krungumu apa? Cicak si ana sego entekno. Sak talenan isine 5 dus. Lalala langsung kula sikat kabeh men. Walah Gusti, paringana ngapura. Kowe iki kadang nata Pangeran Pati. Mbok dipresake kupinge. Lalala apa? Lha sampeyan ngendika napa? Citraksi Antasena patenana. Wah, mes komunikasi. Apa? Miskomunikasi. Kuku krungu kula Citraksi ana sego entekno. Brubut. Talenan Rafia wis candhak kula entek teng isor wit. Arep entek sak karemu, arep modar sak karemu. Ning aku dawuh karo kowe Antasena patenana. Wah, berarti kuku kula kan maju perang kan mateni Antasena. Heeh. Man mbok modar nek wani. Ane ora wani kok neng kene iki ngopo? Ngenteke sego. Wis kono minggat ana. Lunga ana.
Mbangane aku sesek dadaku. Sesek sampean dawuh ya ora cetha. Nenek-nenek dawuh ki nek wis wong nyedhak lagi didawi citraksi, Antasena patenana. Wo, langsung mangkat ajar. Ambok menyang. Lah ora cetha. Krungumu citraksi ana sego entekno. Lalap kabeh. Dada dasare kula nggih nguntal pal. Bil. Kualik kok sapi naik dhewe. Iya ngalah. Kula wingi rumangsaku cacahe 100 kok sik pekok 90. Ora ono sing kurup babar blas. Dur. Dur. Dur sasana. Kakang-kakang Dursasana pun bali. Kit wau. Bali nendi? Teng-teng kasatriyan Banjar Jungut. Lho. Dursasana ki wis mulih. Pun. Kok bali mongko aku rung dawuh bali. Begitu. Sampeyan dawuh Kurawa kon nyekel Antasena, Kakang Dursasana langsung bali tanpa pamit. Sesa sajake wedi karo Antasena. Ilah setan iki. Kau ora pamit karo aku. Mun mama masalahe wedi kok. Pun kula semanggaken. Pun sampean iki Kurawa wis entek. Karto Marmo Surtayu Karto Dento Durma Gati Citraksa Citraksi kabeh maju kakak-kakak kabeh. Sampean sebagai pengarep nek kabeh murid wis kalah, pengarepe maju nek wani. Paham? Iya. Lirak melirik. Didi-didi omongi ora tau paham babar blas. Welah dalah. Yen ngono Kurawa wis entek Dursasana kok ya mulih ora omong. Nek mungsuhe enteng e wah ale joget alo babo. Ning nek mungsuhe abot kok mlipir minggat saka negara Ngastina Bali ning Banjar Jungut. Kakang Penemban Durna. Pripun iki Kakang? Gandhong bleguduk suara gembol suwarante awala. Antasena kowe kuat nadai Kiai Cunda maneh. Meguru karo kowe malah kowe. Kiai Cunda Manik iki pusaka kadewatan. Iki pusaka kadewatan pamake Gunung Jugluk Segara Asat. Neming dapuramu wae bayi wingi sore tak cocok cucuke Kiai Cunda Manik ora sirna margo raya aja tuntang Bagawan Durna. Wanine kok nggo pusaka to, Mbah? Mbok nek pancen kendel ki ora sanggo pusaka, jare sampeyan ki guruning wong perang. Duwe jaya kawijayan guna kasandikan, duwe ngelmu sing akeh. Lah nek aku tok taman iki aku mesti mati wong kuwi pusaka kadewatan. Ane pancen wani aja. Ungano dadamu. Nek pancen wani ora sanggo pusaka. Ayo adu kekuatan. Kuwi gunakno Jaya Kawijayan, aku yo tak gunake Jaya Kawijayan. Kasektenmu karo kasekten Antasena didu. Ayo wani mbok piye? Nek nggo pusaka ngene iki sak jeke urip aku ora tau nduwe pusaka. Nek aku nduwe pusaka tak du karo pusakamu ning gandhe aku ora nduwe pusaka. Nek wani tenan pusakane dinggahke. Nek cara aku wani nek tantang bayi wingi sore kok wedi. Ampun cerewet. Sampeyan niku kula niku jatane ora wani wis tak wanek-waneke kok. Aku wani ning nggo Kiai Cunda Manik mergo kowe pancen digdaya. Ngene wae, Mbah. Saru lho jane sampeyan iki pendhita. Ning kok sampeyan isih ngumbar marang mubal babale kanepson. Nek sampeyan iki pendhita, pendhita kuwi wateke apa? Aku tak takon karo sampean. Pendhita ki wateke apa? Wateke pendhita napa? Sabar, ikhlas. Terus madang. Mbok HP ini iki diganti. Anggere nonton kok ping madang ramadang semaput.
Ah kuwi jenenge pendhita sing ora pinter. Pendhita kuwi swateke tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung akeh penggawe cidra. Aja nganti duwe ndut, aja nganti tumindak cidra ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan kuwi peranganing sipating brahmana. Lah kok sampeyan pendhita kok malah regawe patining wong liya? Monggo pendhita kuwi duwe kewajiban memayu hayuning jagat, gawe tentreming jagat. Aja sok gawe patine wong liya. Ngono. Terus saya aku tak takon karo kowe. Sampeyan ki wong endi? Lho, aku wong Soko Lima. Sing ngomong sapa? Soko Lima ki diparingi. Kowe mbiyen ki wong atas angin. Ha ta? Wong atas angin kowe dikongkon supaya dadi ratu ora gelem nganti kowe nyabrang tekan tanah Jawa nggawa bocah jenenge Swatama sing metu saka weteng jaran. Ngaku ora? Terus kowe golekke sego sepincuk tok rewangi ngemis turut dalan wekasan kowe mamerake kepinteran jupuk gendhoga isi lenga tala nganggo suket dom-doman. Wekasan gawe kepranane Kanjeng Eyang Dastarata terus kowe diangkat dadi guruning Kurawa. Kowe iki wong jaban rangkah, kowe iki wong liyan negara. Kok kowe arep mentala melu-melu mateni Antasena iki perkarane Pandhawa karo Ngastina. Lho, perkarane Pandhawa Ngastina kok kowe melu-melu? Aku anake Werkudara, Mbah. Werkudara kuwi wong Pandhawa. Ayo. Saya tak takon sampean wong ngendi? Sampean iki pendhita lho. Tumindak ya tumindak. Ning petungen tumindakmu kuwi mlabuhi bebener apa ora? Lho, nek mesine aku mlabuhi bebener. Mergo wis anggene arep bedah negara Ngastina. Aku tak takon, wis anggene iki anake sapa? Anake Janaka. Janaka kuwi sapa? Pandhawa. Ngastina kuwi teke sapa? Mudiar. Iya, kowe karo sarjana e macem-macem. Pendhok anu Ngastina kuwi darbeke Pandhawa. Mergo si wong Ngastina kuwi ming nampa titipan. Lah iki iki wis anggene ming arep nyilih, ora njaluk ming arep nyilih. Ngono. Aku sampean malah ngeligo pusaka arep mateni karo aku nek aku mati mesti bapakku ora trima. Bapakku ya arep tok mateni. Nek bapakku tok mateni nganggo si Cundho Manik dulure bapakku, pakdheku, pamanku Janaka ora trima, ya arep tok pateni. Pendhita kok wisuh gedhe wong kono-kono iki piye to kowe? Nganggo nalar ora? Saiki nek pancen kowe pendhita pinter tak takoni, Mbah. Takon apa? Iki opo? Loh. Ngapa kuwi? Loh, iki tegese ngelmu. Di batang aja meng ngapa kuwi? Pendhita pinter manyar-manyar. Tak sikut cangkemmu lho, Dik. Kene iki deg-degan kok malah kowe iki dibotang beteng, botang beteng. Mangkelake kok jenengan. Kene iki bingung e. Iki apa? Loh, nek carane sastra utawa piyai Jawa ngandhekake kuwi asta cempala. Asta. Asta kuwi tangan. Cempala. Cempala kuwi driji. Nek tak gegem tibane nanti sakarmu. Yo, tambah ana. Wanyang ati aku. Member nek Antasena ri pancen wong pinter ndugal warisan. Mak klethuk sirahku. Guantre ora jamak. Sampeyan niku ya kula kira nek pendhita pinter ming diatungi tangane kok bingung lho. Lah kula ya rajang kok bedhek anok ngerti ngatungke tangan. Terus sampun batangan kula ya bener. Lah nggih. Iki jenenge apa? Asta Cembala. Asta kuwi tangan Cembala driji nek digem tibane nek ndi? Sangarmu ade yo. Ming di ngonokne kok kalah. Pendhita kondang manyar-manyar neng Ngastina disembah wong pirang-pirang kok digonokne kok kalah. Ha ming diatungi driji tangane lho. Iki apa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji tibane sangarmu ade yo. Gumun kula. Ming di ngonokne ta. Iki apa? Mbah ora urusan. Tegese ra ngerti batangan kula. Ora ngerti-ngerti dengkulmu mlocot tak cuk tak cuk ora. Kula ya gumun cah kok pintere kaya ngene lho. Heeh. Werkudara iki biyen ya ligawe piye ngene.
Lah kok dadi duwe anak kok ora ngerti tata krama, ora ngerti basa kaya bapakne kok ning pintere jan. Lah ming dingonokne to, iki apa asta jembol, asta tangan jembol driji tibane nanti sakaremu. Dik. Dik petah, pate. Mbok ora sak pinake dhewe kaya ngono. Kula ya gumun. Lah kok dadi antase nang kok pintere ora jamak. Ing atase pendhita ming diatungi kaya ngene kok ya iso wangsulan. Iki apa Dik Pate? Cokor kirik. Hus. Iki apa ta? Cokor kirik. Mau, aku mau. Wow. Asta cembala. Asta tangan. Cembala driji tibane sakarepmu. Tibane mbok rene ta. Iki ra ketuk. Aku wis ngerti nek ajeng mangantem kok. Sinuwun Narpati Basukarno kula semanggaken. Wah, Ken anak Prabu Basukarno kula semanggaken, Ken. Pengkarno mawinges-winges katon lelandeping Trisula. Muka Markota ler kabaranang. Lah kok dadi malah kaya mengkono makakarti ning si Antasena bubar mawut. Ora iso kinukup playune para Sata Kurawa. Nung sang puyang numbuk bentus gudel bingung. Padha golek papan pendhalikan nih anakku Cah Bagus. Aku yang merpeki karo kowe yen pancen kowe wani karo Narpati Basukarno, karo wong atu amung awangga. Ada coba. Kaya ngapa kasekten tak sawange Antasena. Kebabak keperangkul munggu ngayuto, kebabak bawatnya bentar, bawatnya bentar. Oh, kebabaknya munggu ngaloko. Oh, begitu Pak Di. Tak tompong ger, pengestuni wong tua tanpa nono. Yo, tak gegem dadi ake jimat. Pasuryanmu kok kaya radat sabene. Merbagi karo anakmu lanang Antasena kok sajake nawung duka. Duka perkara apa, Pak Di? Antasena? Hi. Mesthine wae aku nesu. Mesthine wae aku duka karo kowe. Sebab e kowe dadi kraman tu mraping negara Ngastina. Terus sire Pak Di Karno piye? Mula aku dawuh karo Wisanggeni gedene lawan Antasena. Heeh. Wisanggeni bali. Kowe ya bali. Aja pisan-pisan wani nyuwun ngampil negara Ngastina. Ora ana jamak lho menika tasih si negara kok disilih-silihke iki cara tata cara ngendi aku tak takon. Hm? Ora ana ing atase negara kok disilihke karo wong liya iki ora ana. Sing ngasta bawat pemerintah negara Ngastina kuwi Yayi Prabu Duryudana. Ing menang jenenge bor kanan negara Ngastina kuwi Yayi Prabu Duryudana. Mula yang nganti Wisanggeni iki dibaca takake nggone bakal nyuwun ngampil negara Ngastina. Sing betengi Ngastina dudu sapa-sapa nanging wong atuwamu ing Awangga Adipati Basukarno. Lah nek ngono iki engko saling perkara. Saling perkara piye? Iki engko mesti dadi peperangan antaraning aku karo sampeyan. Lho. Yen ngono kowe wani karo Karno, sing tak wedeni ampamu. Aku kira tau wedi karo sapa-sapa, Pak Di. Arep aku ngerti Pak Di kuwi kondange
dianggep menungso setengah dewa mergo kekuatane sing edapi-dapi. Ning ngono tetembungan giri rusi jalmotan kena kinira. Aja sok ngembe karo wong kaya Antasena, aja sok ngilani kaya wong kaya Antasena. Kala mangsane menungso setengah dewa mau kalah karo satriya sing blegere kaya Antasena ngene. Lho. Yang ngono wani karo aku sing tak wedeni apamu Antasena. Ora minggat tak cocok kanggo curigaku ora sirna Margolayu. Aja duntang Narpati Basukarna. Gosek. Iki gojek apa tenanan? Lho, gojek apa tenanan piye? Nek iki mau saka pangrasaku Pak D iki mau ngejak gojek karo anake lanang Ngrandu Gumbala ning bareng sampeyan ngendikake kecocok curigaku kowe mati. Tegese Pak D mentolo karo aku. Ngono iya. Tegese si Pak D Karno mentolo karo anakmu lanang Antasena. Saiki aku tak takon, aku anake sapa? Lho, kowe anake Werkudara. Werkudara anake sapa? Kowe aja njangkar karo wong tuamu, wonge ra ono rasah omongan sing werna-werna. Werkudara anake sapa? Werkudara kuwi anake. Ya kuwi sinuwun Prabu Pandhu Dewayana, kuwi rak bapakne, mbokne. Mbokne Dewi Kunti Talibrata. Saiki aku tak takon, mbokne Werkudara karo mbokmu kuwi pernah apa? Anu. Apa jenenge? Ayo, wangsulan to. Mbokne Werkudara Kanjeng Eyang Kunti iki nek karo kowe kepernah apa aku tak takon. Antasena kowe aja edan to, ora edan iki wangsulana. Iki wangsulana. Nek sampean ora gelem mangsuli, aku sing buka pewadi iki. Sampeyan karo Bapak Werkudara kuwi tunggal wadah. Tunggal wadah kinandhut dening Kanjeng Eyang Kunti Talibrata. Monggo aku anake Bapak Werkudara. Nek nganti sampean mentolo karo aku padha karo sampean wani mateni anake dhewe. Nek nganti kawanguran dening bapak, bapak ora trima. Upama bapak perang karo Siwa Ngawangga, upama bapak kalah. Apa kira-kira Siwa Ngawangga mentolo nyumurupi ajuring penggalihe Eyang Kunti Talibrata? Edian cah iki ora. Tok tenan. Mungsuh Siwa Ngawangga malah tok buka wadine nganti pucet pasuryane itu mulai mlayu saka ing pabaratan. Cah pinter kok, Le. Aku golek jurusan-jurusan kimia. Lah kowe jurusan apa? Sejarah. Mulai aku iso nyejarahke sejarahe wong tuaku, sejarahe mbahku. Badine nang kene iki. Kowe mung nyampur karbit karo apa-apa beda karo aku. Wis rasaku kan gunung tanpa guna. Ni, apa? Senopati Ngastina mlayu kabeh. Malah tak sawang saka kok kene, Siwa Ngastina sajake wari ngudhen. Wari ngudhen tegese bingung penggalih. Diadhep karo Begawan Durna, diadhep karo Pati Sengkuni kae karepe piye? Kakang Antasena piye? Sirku mung pengen bondo Ratu Ngastina. Aku dadi ratu ora bakal tentrem yen ratu Ngastina durung tak bondo tani tak krincong sikile. Garmu doyak nganti kecekel. Yo manut wae iki. Kados pundi? Mboten monggo pulya, Nger. Anak Prabu Karna ing Ngawangga minglar saking peperangan tumlika ndur wonten ing Garing Ngawangga. Krana dipun wirang-wirangaken dening pun Antasena. Ingin dados utusanipun Wisanggeni. Kurawa bubar mawon mboten saged kinukup. Sami mlajar mados papan pendelikan. Kula kados pundi? Oh, lha menawi panjenengan duka majeng tartentu namung badhe kewirangan kok, Nger. Lajeng saenipun pados pintos raya. Golek jagung yang sakit ngamunduraken Wisanggeni karo Antasena. Sinten ingkang kedah dados jagungipun ingkang putra Ngastina? Sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa? Nona met pasang kliman tabe tinepining lodun dumawaing tawang tawang pulun. Sowan kula ngersa paduka Iwang Adi, kula menika istrinipun namung badhe nyuwun pengadilan.
pengadilan bab opo. Krono mogani pun waya paduka pun wisang geni. Anggeni pun sampun damel lampahan wontering madya padha. Wisang geni wantun bedah negari Ngastina. Tumunten sak mangke saya kemewat pakaryanipun wisang geni anggenipun sampun wantun bedah dandang mangore. Kailangan masetran gondol lumayet bibar mboten kanten-kantenan. Malah sak mangke waya paduka wisang geni sampun wantun madeg nalindra wontering dandang mangore pukulun. Boten sabab saking melopo kakang Naradudu. Boten krono durga menika sampun tau tate dados tetimbangan ulun. Namung wisanggeni ingkang sampun rak pacak nerajang perbatang. Pakartinipun wisanggeni mekaten menika kala wau badhe nglingsemi dhateng Jawata. Liripun menawi wisanggeni sampun wantun ngrebat negari Ngastina. Ateges Ngastina wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Ing mekaten kodrat ingkang sampun rinantam dening para Jawata gagar wigar. Kodrating Bratayuda mboten badhe kelampah awit saking pakartinipun wisanggeni. Yah, leres lajeng keparingipun kula piyambak ingkang badhe ngemut-mutaken dhateng pun wisanggeni dhateng. Sing kidung om Koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing Praja Ngamarta ingkang sepisan
kejawi kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabing Dorowati ingkang langkung wigatos Koko Prabu jer paduka Surya pepajaring para Pandhawa menawi wonten jibeg bebeking manahipun ingkang raih ngamarta inggih namung paduka ingkang suka pepajar yayi mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh ing pekaten menapa wonten ingkang ginebeng salebeting penggalih tumuntun wonten miyos ing pangandika paduka ing mekaten mriku kala wau kepareng kula cumadong dawuh timbalanipun Pak Paduka Yayi Prabu ing Amarta Koko Prabu nelampan ingkang sampun linampan dening ingkang rayi ing Amarta sasmitaning Jawata ingkang medal margining pasumpenan kadi-kadi sak mangke para Pandhawa nedhengipun momong dhateng putra-putra Pandhawa sedayanipun ewadene sak mangke namung katon citranipun anak kula pun wisanggeni inggih menika atmajanipun Nyai Panengah ingkang nalika semanten katon manjila piyambak ing antawisipun para putra sedayanipun satemakarya kagiyat raos ing manahipun ingkang rayi ngamarta Koko Prabu sasmita ing mekaten menika kala wau mugi kepareng mbabarana ingkang sejati dhateng ingkang rayipun ngamarta jagat wisaning ubotur wayatur jagat Kakang Semar kula Kakang Semar ingkang kulina ngothak atik kelawan impen jerimpen mono wujuding sasmitaning Jawata ingkang cinakra bawa ingkang memet sarta jlimet mula matura marang Yai Prabu Darma Kusuma iki werdine apa kula niku nek ngothak atik impen iku ya sok cocok ya sok meleset mula kula ora wani matur ning tumrap kula. Napa sing dingendhikake sinuwun ngamarta menika wonten gandeng cenengipun kalian ingkang putra atmajanipun Ndara Janaka inggih menika Ndara Wisanggenipun niku mawon sing ajeng kula aturaken. Gunjang Kanjeng Langit kelap-lapatun. Lerkin canging risang mawe gandrung. Katrenjo nata ngasestina tuwin Begawan Durna ing mlajar-mlajar mangono madhaswaraning driya Yayi Prabu. Yayi Prabu kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng Yayi. Bang wangaruna katinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing konglir wuwu sing pini panca ing Koko Prabu rawuh semengko ngantos tilaring tata krami teka paduka manembah dhateng rayi ngamarta dosa menapa-napa ing badhe kula sandhang Yayi mugi andadosna ing kawuningan sowan kula ngersanipun Yayi Prabu Ngamarta menika istripun namung badhe munjuk atur dhateng kawontenan ing lumampah wonten negari Ngastina Pandhawa nyata mboten setiti anggenipun ngulataken dhateng pola polaipun para putra liripun paduka paring dawuh ing mekaten atmajanipun Yayi Panengah inggih menika pun Yayi Janaka wisanggeni inggih dipun dumbani dening Punanta Sena dinten samangke bedah negari Ngastina ngantos ingkang raka kepelajar saking negari Ngastina Yayi Prabu. Saning Ubathara Kakang Semar kula lah kok dadi durung nganti suwe paring pangandikan teka Ndara Dasih ngendikaning Kyai Semar Badranaya mbok menawa namung kebeneran lah ra apa to Ndara Wisanggeni gawe ulah
istilahipun dateng jagat raya menika. Mila kula nyuwun senjata pitulung supados meringgaken dateng wirisan geni. Malah boten amung menika. Kula mlajar dipun bujung dening Wisanggeni. Kula sowan Iwang Pikulun Pandya Bethari Durga. Wisanggeni itu wonten sowan wonten ing Dandang Manguri. Miturut kabar ingkang kula tampi, Wisanggeni bedah pasitran Gondolu Mayit samenika madhep nalindra wonten ing Dandang Manguri. Werkudara Janaka aja kaya bocah cilik. Aklar pandan moncarti non lerga konang surem sorot etahan badang kasoran pacaring purnameng kekono jasa hari mongso katigo. Kakang Patih, Yayi Prabu Gumbi, trontong soko pangiraku lah kok iki mengko akeh godane nggonku dadi ratu ning Dandang Manguri. Ora usah kuwatir, yen panjenengan ana wong kang bakalan jungkeng kawibaning Yayi Prabu, pati uripe patre Candrawari bakal tak udhokake kanggo cagak tuwak ing kanalindraning Yayi Prabu Candrageni. Matur nuwun Kakang Patih. Tiba sepadha-padha. Ya mung lah kok nganti tekan sprene apa sing mbok rasani kawit mau kok durung ana katon ana pawongan kang prapta ana ing negara ing Dandang Manguri. Iki mengko sedulur meneh dudu wujuding menungsa nanging dewa ingkang ijo wantah. Apa iya? Iya Kakang Patih. Sang Kanjeng Langit kelap-lapatun lerkin sanging risang mawe gandrung ung wilahe mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng ora pati nduga mono ngagem sandangan kadewatan iki Wisanggeni. Neng kene ora ana Wisanggeni ngono nalindra Prabu Candrageni. Wisanggeni nadyan nganggo sesingit dan busono rangkep mati kel-tikel nanging ulun ora bakal pangling kelawan kita. Wisanggeni aja kaya bocah cilik nggir dina samengko Dandang Manguri balikno marang Pandya Bethari Durga. Yen to kita ora balekake Dandang Manguri marang panguasaning diwaning panggoda pangrencana, ateges jagat iki bakal jumplang krana ora ana para berkasaan jim setan ingkang digodha marang atining menungso. Ngeling ana Wisanggeni, jagat kuwi ana rong perkara, padang peteng bungah susah, bejo ciloko becik lan ala. Yen jagat iki itu mulya akeh wong becik mongko ora ana wong tumindak ala, tegese kang mangkono donya iki ora bakal bisa mlaku kanthi rancak. Ana ala kudu ana becik, ana padang kudu ana peteng. Mulai Pandya Bethari Durga ngeratoni Dandang Manguri kuwi ngeratoni para jim setan berkasaan ingkang padha ngganggu marang atine menungso. Mula barekno Bathara Guru, niatku pancen wis gembleng, niatku wis ora bakal bisa dipambengi meneh. Nggonku bakal gawe tentreming jagat sawegung sronaku nyingkirke para wong-wong kang ngambek angkara Budi Candala. Bethari Durga kuwi dadi dewaning panggoda pangrencana. Yen kawulaning Bethari Durga kuwi padha wedi karo aku, donya iki bakal tentrem mergo ora ana wong tumindak ala, ora ana wong kang berkasaan jim setan wani bisiki marang ati ning menungsa. Bathara Guru,
yen ngono kowe wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Apa aku ingkang kudu ngrudha paksa nglawan sira Wisanggeni? Yen mancen Bathara Manik kaya kedhuga ngrudha paksa karo Wisanggeni utawa Prabu Candra Geni. Ayo maraca banen. Ketiban Cesti Solo ora babar jatine wujud aja tundang manik kaya keparat. Mate iki apa? Iki kok ana luwak mlebu kene. Weh. Aku diutus Sinuwun Darawati Petruk dhisik ana mlebu dandang mangore. Ngendikane Sinuwun Prabu Duryudana ki nyata apa ora? Iya, ya dadi atur sampean. Op. Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken dewi kramaniro ing jagat wasane ngubut ora wae tur jagat lha kok dadi kaya ngono nggir kowe nganggo busana kalendran lha dalah malah wis ndapuk patih barang patih dengkle atos waduh apure ngingu bringos barang ini tidak kecek dasmu wiyye sinten ya? Wah pangling Petruk pangling orang ngerti kok ya? Wah mengko bakal ngerti sejati ini iki sopo lho kowe karo wong tuane dhewe kok lali iki nalare piye Wisanggeni aja kaya bocah cilik Wisanggeni balik no dandang mangure marang pangwasaning Pandya Betari Durga. Nuwun sewu. Neng kene ora ana Wisanggeni kang ana Nalendra ing dandang mangure Prabu Candra Geni. Amit pasang kali mantabe tina bina ing lodoni dumawaing tawang tuwang mboten nyono babar pisan bile paduka iwang pikulun ingkang ndombane dateng menapa ing dipun lampahi dening anak kula pun Wisanggeni duh pukulun ayo gak dijupuk kene wis muni duh pukulun kok lagi nretek-nretek ora ayo liwat panggung barang dosa weh, sang yang menang kok dikelekarke ini apa ya, Gong? Ini doh pukulan ini berarti ntar habis sang geni ini ada yang ngemang ya, Tatre agak dijukuk ke mau namung paduka semban kulo mungkin kepada ngopaduka yang ngemutakan dateng lamani pun anak kulo yang terus silo geni pukulan memper gong ayo didombani ndara Wisanggeni iki manak ros apa ya lho dengkulmu mlocot ora Bagong ora kurang ajar kowe iki engko nek disotke modar kowe sapa ya Tru kuwi ra ngerti to Wisanggiwang Bathara Wenang
Kelas piro? Kelas piro, kelas piro. Si cacile yang ngono kok dewa. Ayo men kuwi dewa dewane para dewa dewane dewa-dewa banget kuwi. Dewa banget iki. Pukulan kula ingkang nyunaken pangapunten. Kresna, kita ngerti misanggeni kuwi kelangenan ulun, nggih. Monggo nyatane batine misanggeni nangis mergo kepengin kaya kadang-kadang ing tau tate dadi nalindro. Wekasan ulun ora mentolo. Tumuli ulun jangkung nglawan laku ning Wisanggeni. Namung kula suwun sak mangke pukulun kemareng mangemutaken dhateng pun Wisanggeni. Jernyatanipun Dandang Mangure menika wujudipun kayiwangan, kayiwanganipun Pandya Bathari Durga. Menapa inggih badhe sae kawontenanipun menawi kados mekaten lampahanipun Wisanggeni dadi nalindra ora sak lawase. Jernyatane Wisanggeni kuwi duwe cacat, cacat ya kuwi lair, ora bisa basa, ora bisa ndodhok. Sarta ora bisa tata krama. Ora ana ratu ingkang ora bisa tata krama, ora bisa unggah-ungguh sebab ratu kuwi sinudarsana dening para kawula. Sak tingkah laku ning Nalendra tinulat dening para kawula dasih. Mekaten pukulun. Ya mung gandeng wis kelakon apa panjangkaning Wisanggeni, tak kira atine Wisanggeni wis lega. Wisanggeni. Kaki menang piye? Wis lega rasa kita. Aku wis lega lahir batin. Balekno kayangan Dandang Mangure marang panguasaning Bathari Durga ngestokke dawuh Kresna ulun bali makayangan inggih. Kae pati kae gelem salin ora kae. Gong patihe ngleleng tenan. Kon salin. Sapa ta? Nih. Masa? Lho tenan. Wah, Trondolo iki. Iki karo bet bendarane kok uneke Trondolo iki lho, Sak. Ha kok glelenge ra jamak-jamak. Wah, brengos palsu. Anu e kaku-kaku kaya duk. Kon salin ngono. Kon mbamane bapakne nesu ndak malah diajar bapakne. Eh, ngono bapakmu nesu lho. Ayo salin ayo. Jagat Dewa Bathara wis ora usah jagat-jagatan ayo gitu. Yo kene. Lah rak tenan to, jagendeng. Nuruti Wisanggeni, Pak. Nuruti, nuruti kuwi dene dulur tuwa ngelikke karo adine lanang malah ndombani. Sak penake dhewe. Gong, eh. Kowe iki edan apa piye? Ayo mbangane ra ono sing nganggo. Sopo iki Nalendra ireng? Kok tapok cangkemmu kowe? Kowe senengane gawe masalah ora? Werna-werna. Ono Sena. Piye, Pak? Sesuk meneh ngelikke karo adine aja ndombani. Lah Wisanggeni nangis. Nek ora aku ra ngewangi, mengko aku dikira ora tresna karo Wisanggeni. Mengko iki adikku sing paling tak tresnani. Aku njaluk ngapura ya, Pak. Aja mbok baleni ora. Ana aku tak baleni. Aku gelek kesemar bola-balik mesti tak baleni kok ya, Tru ya. Kowe iki ngopo to, Gong, senengane ora? Wis kowe padha bali ya marang papanmu dhewe-dhewe. Werkudara. Iye. Balaning Durga mesti ana sing ora trima. Sing pinggir iki. Thank you.
Wah, jebul gerangane ya ndombani. Arsa madangi jagat tuk mungup-mungup sak pucak ing wukir marbak bang sumirat keneng soroting surya megolan gunung-gunung pun paripurna. Arep Ndara Wisanggeni niku wong srugal-srogol. Mboten benten kali ning sampean. Ning sampean ya tau tate dadi Nalindra nggih mboten Prabu Tugu Wasesa. Ya Semar nggih. Sedaya pun tau tate dados Nalindra mbok menawa Ndara Wisanggeni menika namung kemeren. Ning merga saka niat sing sinartan karep ingkang dipun dumugaaken tekad sing jeneng tekad niku pok ing karep napa sing digayuh iso kasembadan sing dijangka iso kelakon yo mula napa mawon nek duwe gegayuhan niku sinartan tekad sinartan gumregaing rasa aja kendhat nuwun dhateng panguwasaning dat Kang Purwengdat Gusti mesti njangkung lan peparing dhateng menapa ingkang dados niatipun yo purnaning gegati Sura Sudra janing Kang Rat Sobrastut kaping kula Darmastuti rahayu ing samya makarya rahayu ing samya pinanggih ndara